A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidil awwalina wal akhirin sayyidina wa maulana Muhammadinil amin wa ala alihi thahirin wa sahabati ajma'in wattabi'in wa tabi'it tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Para bapak, para ibu sedherek hadirin jamaah langgar at-taqwa Wonocolo ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahirabbil alamin. Melanjutkan ngaji fikih Takriratus Sadidah samangke halatu in najasati filma utawi iku nerangake pira-pira tingkah tumibone najis filma ing dalem banyu niku nek kecemplungan najis niku macemnya koyok nopo. Yang pertama, idza kanal ma'u qalilan dunal qullataini. Idza kana nalikane ana apa alma'u banyu sing suci mensucikan niku kondisine qalilan kedhik niku maksude dunal qullataini sak ngisore rong kulah, kurang dari 2 kulah niku berarti sedikit. 2 kulah niku mangke enten ten ngisor niku 217 liter. Nek digawe 217 liter nggih sekitar 9 jurigen. 9 jurigen sing selawe literan niku. Nek ten kitab At-Tahdhib niku 190 liter. Nek ten mriki 217. Kurang dari itu jenenge banyu pitik. Pitik niku lemah. Sedikit niku lemah. Sehingga nek kecemplungan najis yatanan jasumut telakon mongko dadi najis apa banyu sing titik kurang dari 2 kulah niku wau mutlakon kelawan mutlak. Maksudnya mutlak niku berubah utawa boten berubah. Najis sing nyemplung titik utawa najis sing nyemplung niku kathah mutlak. Karena air yang ada itu sedikit. Nek banyune titik nggih langsung dadi najis. Banyune katutan berubah dadi najis sebab sing kecemplung, sing jegur, sing nyemplung niki najis. Bimujarrad diwuku'in najasati kelawan mung hanya mung niku mujarrad niku kelawan mung tumibane najis fihi ing dalem banyu titik qalilan niku. Hanya dengan persentuhan najis ke dalam air yang sedikit tadi itu, netes titik mawon niku air yang sedikit tadi itu semuanya berubah menjadi najis. Jenenge mutanajis. Banyu suci sing saiki berubah najis niku mutanajis. Bahkan wa illam yataghayyar lan senajan ora owah, walaupun airnya itu tidak berubah,
maka air niki tetap dihukumi najis walaupun boten berubah. Kenapa? Karena sedikit niku lemah kok kecemplungan najis kalah. Sifatnya banyu sing titik niku gak iso ngalahno sifatnya najis, menang najis. Oleh banyune titik. Jadi idza jama al halal wal haram ghulibal haram niku nek halal niku titik. Air yang suci mensucikan itu kurang dari 2 kulah, sedikit sehingga gak iso menang. Tapi nek banyune niki akeh terus kecemplungan najis, dan iki yang kedua. Idza kana nalikane ono apa alma banyu ono iku kasiron akeh. Mulane banyu sing titik wau niku nek kepingin supaya mboten mubadir, nggih jenengan dadekno siji karo banyu sing akeh. Pokok banyu sing titik kecemplungan najis wau mboten berubah. Nek berubah nggih kok banyu akeh iku melok berubah. Dadi enten banyu sabab kecipratan najis supaya mboten dibuat dicemplungno jeding sing gede mawon. Supaya dadi lebih dari 2 kulah. Nek lebih dari 2 kulah niku menang banyu niku. Sehingga kecemplungan najis niki mboten ngefek. Kecemplungan najis niki mboten ngefek, menang banyune niki sing nomor kali. Jadi supaya mboten mubadir, jangan sing sak bab niku dibuat eman-eman, terutama tempat sing banyu niku rada angel. Wong cuma kecipratan mawon kok, banyune tetap bening, mboten berubah pesing. Dibuat niku mubadir, cemplungno jeding sing gedhe. Sing jeding iki sifatnya lebih dari 2 kulah. Awe cemplungno sumur malih. Sifat airnya itu lebih dari 2 kulah. 2 kulah kecemplungan banyu sing kena najis titik wau mboten berubah. Nggih sak sumur sak jeding wau mesti mboten berubah. Wong sing ndobak niku sakjane gak berubah. Cuma polahe titik kalah. Tetap dihukumi mutanajis. Polahe titik. Tapi nek akeh kecemplungan najis mboten pengaruh kecuali berubah. Mulane nek ndobak niki wau wis dadi kuning, bau kotoran najis dipun dijemplungno jeding kok malah sak jeding najis kabeh. Yang kedua niki idza kana nalikane ana apa alma'u banyu iku kasiron akeh. Akeh niku menang kuat. Jenenge akeh niku menang. Walaupun kadang-kadang titik niku nggih menang, nggih najis niku najis titik niku iso menang ngalahno banyu sing luwih akeh. Polahe sing siji najis, sing siji suci menang najis. Walaupun najis titik. Sebab airnya juga kategori sedikit. Nisbat kali podo-podo banyu niku termasuk titik. Tapi nek nisbat karo najis bisa jane menang banyu nih, banyune sak bab, najise cuma cipratan ngoten mawon. Tapi tetap menang najis. Samangke nek banyune niku akeh. Akeh niku maksude kullataini fa aktsar. 2 kulah atau malah lebih 217 liter atau lebih. Fala yatanajas, mongko ora berubah dadi najis apa banyu sing akeh niki wae. Boten dadi najis kecuali illa idza taghayyara, kejaba nalikane owah berubah. Apa launuhu wernane banyu akeh niku jedinge gedhe utawa malah kolam renang banyune kuwatah.
kecemplungan najis, sengaja utawa mboten sengaja, mboten enten bedane. Niku nek mboten berubah banyu sing akeh wau tetep suci, tidak menjadi najis. Tapi nek banyu sing akeh wau dadak berubah sesuai warnane najis atau sesuai rasane najis atau sesuai baunya najis, kejaba nalikane berubah apa launuhu wernane najis, wernane banyu akeh, au taqmuhu utawa rasane banyu akeh, au rihuhu utawa ambune banyu akeh, walau taghayyuran yasiron senajan anane perubahan iku perubahan sing sedikit kedip. Walaupun berubahnya sedikit, tadinya air itu jernih, tapi polahe enten lare limo pipis nang boten jero kolam niku, kolame boten spiro gedhe. Banyu sing maune bening jernih niku dadak rada semu-semu kuning. Boten berubah kuning, tapi wis ketok semu-semu kuning. Untuk kuning, wah ini berarti pengaruh. Pengaruh. Sajane airnya lebih dari 2 kolah, tapi wong kenyataane warnanya berubah atau baunya rada titik, sengkring-sengkring pesing titik. Iya kok pesing iki saiki. Iki berarti dadi najis. Karena ada perubahan. Jadi saged bedakno nggih. Nek banyune titik kecemplungan najis, berubah gak berubah mutan najis. Katut dadi najis. Tapi nek banyu akeh dilihat dulu berubah atau tidak. Kalau tidak, ya tetap suci wong gak berubah. Menang akeh banyu wau. Tapi nek berubah berarti menang najise wong buktine berubah. Buktine berubah berarti menang najise. Berarti najis ini lebih berpengaruh. Buktinya dia bisa merubah air yang banyak itu. Meskipun perubahannya sedikit. Titik on itu berarti wis iso ngerubah. Padahal berubah ini polahe najis, kita di najis. Nek berubah polahe benda suci, tetap suci, cuma wis boten nyucikake kaya wingi dengan syarat-syarat yang kemarin. Wal kullatani lan utawi rong kulah biyen iku ukurane dereng enten liter, dereng enten sentimeter. Biyen iku nggih ukurane niku sak gentong, rong gentong, sak jeding, rong jeding, nggih lumrahe jeding wong biyen. Lan rumiyin niku polah. 2 kolah. Nek tiap Pekalongan ngarani kolah niku jeding. Nanti nang kolah berarti nang jeding. Bahasane kolah. Wal kullatani lan utawi rong kolah lughatan ing dalem makna lughah secara bahasa. Di bahasa Arab sing bener. Iku jarrotani al-azimatani, wadah gede loro. Wadah gede loro. Wasar lan utawi kolah miturut fikih syariat, maksudnya di cara ilmu fikih. Di syariat fikih. Iku ma barang banyu maksudnya waznuhu kang utawi takarane ma iku khamsumi'ah ritlin 500 ritel. Baghdadiyin kang bangsa Baghdad. Mboten ngerti 500 ritel niku wis mboten standar kita. Au khamsah wasittin wa khamsimi'ah utawa 525 ritelan tarimiah, ritel tarik. Ritel niku nggih cintung ngoten niku. Cintunge Baghdad, cintunge tarik.
cintung utawa 525. Cintunge Baghdad niku luwih gedhe. Cibuk niku lho nggih. Daripada cibuke Tarim. Wabil maqayisi, nah ini standar kita. Kita juga memakai maqayis ini. Lan kelawan piro-piro takeran al-hadisiyat al-hadisat ikan anyar sing modern iku sab'ata asyara wa mi'atain 215 apa litron litere takriban kurang lebih 217 liter. Nah, neter mriki 217. Neter at-tahdzib niku syarai takrib fi adillati takrib niku 190 liter. Pun monggo mawon melok niki nggih kenek, melok sing tahdzib niku nggih kenek. Wong padha ulamane padha madzhab Syafi'i. Wa huwa utawi kulatani utawa 217 liter iku barang banyu yusawi kang madani apa ma asyrot tangkatin 10 tangki. 10 tangki. Cara mriki nggih 10 jirigen. Tangkine banyu niku nggih black niku. Blake banyu niku. Blake banyu 10 black. Kama kola kaya oleh ngendika sapa ba'duhum setengah ulama. Nenten at-tahdzib niku jedinge niku panjang 58 cm. Biasanya kula genep kula suwidak. Cek rada akeh 2 cm terus kiling-kilinge gampang. 60 cm panjang, 60 cm lebar, 60 cm tinggi, amber. Nah niku berarti wis 2 kolam. Jadi jenengan nek gawe jeding do omah usahakan di atas 60 cm kubik supaya lebih dari 2 kolam. Syukur-syukur lebih dalam, lebih lebar, lebih tinggi. Nek saged. Biasanya kan terkendala lahan ya. Lahan yang kecil, rumahnya sempit, gitu otomatis kamar mandinya kecil, bak mandinya lebih kecil lagi. Nek sama nggih malah enak, nek banyu gampang nggih gawe keran, gawe shower. Aman. Cadangan banyu sumur, cadangan banyu pam PDAM. Salah siji mati, sijine tasih nyala. Ini mati karo di nasibe pancene. Wal kullatani asyratun minat tanak. Tanak niku nggih tangki niku. Black nek cara mriki. Kada ata tahriruhu bi ghairi syak. Wal kullatani lan utawi rongkolah iku asyratun 10 minat tanak saking tangki, saking black. Bleke dorang itu, bleke minyak dorang ini. Rumiyin kan wong biyen pikulan itu kan kok black ngeten. Kada iku koyok mengkono 10 black, 10 tangki, 10 black mawon. Nek tangki dikira tangkine mobil tangki ini kakean. Ata teko apa tahriruhu penelitiane 2 kulah bi ghairi syakin kelawan tanpa mamam. Wis 10 black itu wis 2 kulah. Kabut. Masa ilu filma ilmu tanajis utawi iki ku nerangake piro-piro masalah, piro-piro pertanyaan ing dalem banyu sing kena najis. Ana banyu kena najis iku
itu ada beberapa hal yang sering menjadi pertanyaan masail. Yang pertama, idza kanal ma'u katsiran wa waqa'at fihi najasatun walakin syakakna hal taghayyara am la fa hal tajuzu taharatu bi. Idza kana nalikane ana apa alma'u banyu ana iku kasiron wis akeh. Sakjane kula niki jedinge nggih pun gedhe. Banyune niki nggih penuh kathah. Dadakan kecemplungan najis. Misale tikus cilik mati nggone jeding sing gedhe niku wae. Dalu ana tikus kecemplung, isu-isu konangan tikus niki wis mati. Tikus cilik. Jadi boten sampai nginep beberapa hari, suwengi tok. Tikusé sampai mati. Wawaqat lan tumiba fihi ing dalem banyu akeh niku wau apa najasatun najis. Contone niku wau. Sing kadang terjadi. Walakin syakakna tetapine ragu mamang sapa kita. Setan iki tikusé tak jupuk tak buak. Banyune iki berubah apa enggak? Nggih. Baune niki lho, koyo enggak, koyo berubah. Kadang mengalami ngoten niku. Iki berubah apa enggak ya banyu ngene iki? Nek kecemplungan najise jelas. Banyune akeh nggih jelas, dadi loro niku jelas. Kecemplungan najis jelas najis, wong tikus mati niku najis. Nek tikus urip mboten mesti najis. Nggih. Tikus urip kejegur terus mentas. Makhluk niku nek urip hukume niku tetep suci kecuali asu kali celeng niku, kali babi niku. Niku uripe ya dihukumi najis cara mazhab Syafi'i. Mesir niku asu tok nggih. Asu niku kompak. Pancen mriku niku wonge campur, madhabe mboten siji. Asu koyok kucing ngoten liar, mboten enten sing duwe. Keleleran di dalan-dalan ngoten niku. Mulane masjid-masjid mriku niku enten pagere. Pagere dhuwur. Pagere sekirane mboten iso dileboni asu. Nanti asu niku koyok kucing, keleleran di dalan. Mboten enten swara petik kloro, sing enten asu menggonggong. Dalu niku asu tok suarane. Nek niku najis, walaupun hidup tetap najis. Babi celeng niku uripe dijempok nggih najis. Tapi nek hewan lintune niku nek urip suci. Ula niku dipangan nggih haram. Tikus niku dipangan nggih haram. Tapi nek waktu urip dijempok niku suci, kecuali tikusé mari njebur got. Sing garae suci, sing garae najis niku gote. Nek tikusé niku tetep suci selama sing urip. Lah niki tikus mati. Nek mati niku mesti najis sebab bangkai. Bangkai niku hukume najis. Bangkai kecemplung jeding niku bangkaine jelas najis. Tapi jeding iki jelas lebih dari 2 kolam. Lalu muncul persoalan itu ragu. Banyu iki berubah apa enggak ya? Diambu-ambu itu koyo enggak, koyo berubah. Walakin syakakna niku maknane ngoten. Tetapi ini ragu sapa kita, hal taghayyara, apa to berubah? Apa banyu sing akeh sing kecemplungan najis niku wau atau najis yang lain terserah. Amla utawa mboten berubah. Entah niku baunya, warnanya, rasanya niku ragu. Ini berubah apa enggak ya? Enggak bisa memberi kepastian. Tengah-tengah. Syakun niku tengah-tengah. Jadi keputusan hati itu macam-macam. Enten sing yakin itu 100%. 100% mantep suci utawa mantep najis. Iku yakin.
Lho iki berubah iki jenenge lan iku yakin. Lho wertone lho wis ketok, lho rasane lho wis jelas, niku yakin. Enten malih don. Don niku dugaan kuat di atas 50%. 70% mengatakan berubah. Ini berarti niku mboten syak. Nek syak niku syakun niku 50-50. 50% mengatakan berubah, 50% mengatakan tidak berubah, sehingga tidak bisa mengambil keputusan. Nek don itu iso mengambil keputusan karena lebih banyak. Misalnya, ini berubah ini kok rodok, banyune ini kok rodok. Budak panjang kena udan gentenge kotorane genteng drodos terus banyu nduk jeding iki dadi rodok setengah ireng coklat apa polahe kena tikus iki niku sak tapi nek iki nek delok ngene iki yo tikus iki lah niku don tikus luwih mantep tikus kudu genteng. Nah niku don. Luwih mantep iku berarti don. Tapi nek wis gak ono mamange blas, yakin berubah. Niku yakin. Utawa yakin tidak berubah. Niku yakin. Nek yakin wis boten usah ditakokno wong yakin kok ditakokno. Yakin iku wis menang. Lah sing ditakokno niku nek 50-50 ragu. Kaya berubah, kaya enggak. Ini berubah apa enggak ya? Tengah-tengah itu jadi syak. Lah fahal tajuzu mongko apa toh menang boleh apa at-thaharatu sesuci bihi kelawan banyu sing kita ragu berubah tidaknya niku. Dan ini berubah sebab najis. Umpama berubah, umpama mboten nggih mboten najis. Lah kalau seperti itu kita wudhu dengan air yang statusnya kita ragukan berubah tidaknya terkait najis yang masuk itu bolehkah? Jawabannya na'am. Iya boleh. Itu boleh ketambahan mubazir nih. Nek dimenangno gak oleh buat nih di banyu ini mubazir. Jadi dimenangno oleh supaya mboten mubazir. Sehingga ditulung, agama iki tulung. Oleh mama, tapi nek yakin berubah, ya wis gak iso naam. Mboten oleh digawe wudu. Kudu dibuang. Wong banyune wis akeh berubah najis dibuang. Contoh sumur kecemplungan batang tikus, ngoten niku terus baune niku jelas banget ngoten niku nggih. Ini pun jenengan kuras, dikuras sampai hilang baunya niku. Dikuras terus kok banyune nyumber malih didelok. Kok sik mambu kuras malih sampai bau niki hilang. Sebab niki baune najis. Kecuali nek mboten baune najis. Nggih, mboten baune najis niku misale kena udan. Utawa kecemplungan anduk. Anduk niku kan mboten najis, banger kena anduk. Niku nggih mboten najis, tapi dadine mboten mensucikan. Nggih, mboten mensucikan. Tadi nggih tetep dikuras, mboten mensucikan. Suci tapi tidak mensucikan karena berubahnya karena anduk. Nggih lah anduk niku nek kecemplung terus menang suwe nduk jero sumur itu nggih garai banget ya sumur itu. Tapi kan anduke suci, banyu sumure suci. Berubah baunya niku jenenge suci tapi tidak mensucikan. Suci cuma tidak mensucikan. Nggih dikuras. Olahe saged dikuras. Kecuali nek mboten saged. Mboten saged niku nggih contone musim udan ngeten iki. Sumure jenengan niku nggih kerembesan banyu sing nduk dalan-dalan niku lah banyu nduk dalan-dalan niku campur got-got ngoten niku. Jenengan ngurasi kok napa? Panjen kondisine kaya ngeten iki niku
nguras nggih tetep banyu. Nggih. Mboten iso nguras. Olahe ngerembes. Sifatnya niku mboten kecemplungan tapi ngerembes. Ngerembes niku masih dikuras nggih rembesane tetep kena banyu ngoten niku. Lah niku olahe darurat angel. Dan rembesane niku wis kena lemah, lemah niku wis nyaring. Nggih, lemah niku wis nyaring. Sehingga perubahan air ini namanya perubahan yang tidak bisa dihindari. Lah perubahan yang tidak bisa dihindari ini kudu makfu. Sehingga boleh dengan damel banyu sumur sing kondisi musim udan ngeten iki baune mboten padha karo banyu sumur musim kemarau. Ya, sami napa mboten banyu sumure jenengan musim kemarau kali musim penghujan ngeten iki. Mboten sami, terutama sing sumure tidak dalam ngoten niku. Tidak lokasi banjir-banjir. Mboten sami, banyu sumure nggih melok butek. Niku mboten napa-napa, jenengan damel mboten napa-napa. Niku jenenge perubahan yang tidak bisa dihindari. Niku dimaksud. Nek mboten oleh terus wong gak iso wudu, gak iso salat kabeh nggih wong sak. Ono colok iki gak iso wudu, gak iso salat kabeh. Nggih nek duwe pam, ya nek pame metu. Nggih. Bot. Naam, iya bener. Boleh tajuzu wenang apa atau harotu sesuci bihi kelawan gawe banyu akeh sing kecemplungan najis lalu kita ragu berubah atau tidak. Boleh kita bersuci dengan air yang seperti itu, boleh. Kenapa? Li'annal asla fihi atau harotu. Ini kaidahnya. Al aslu baqa'u makana ala makana. Asale suci terus kita ragukan suci napa boten, nggih menang suci wong asale suci. Asale niku suci, terus kecemplungan najis. Lalu ragu berubah atau tidak. Berubah atau tidak. Lah menang asale. Menang asale. Sami kalian jenengan mari wudu. Jelas jenengan iku jelas mari wudu. Eling wudune niku yakin. Terus jenengan niku ragu. Aku mangentut apa enggak ya? Aku mangentut apa enggak? Jadi ragune niku ragu wudu napa ragu ngentut? Ragu ngentut, wudune yakin nggih menang wudu niku aku. Sebab sing asal sing wis wudu, sing mamang ngentut apa enggak? Nek ngentut batal, nek gak ngentut tetep duwe wudu. Lah niki ragu. Nek wudune yakin, aku mangke eling kok jeding kok mau. Cuma metu teko jeding nang aku ngentut apa enggak? Dek aku kejempok sampean apa enggak, Dek? Ya mbuh, Mas. Lah niku ragu jempoke, tapi wudune eling. Wis terus mawon. Menang asline. Sebab al aslu baqa'u makana ala makana. Asale suci nggih suci, asale wudu nggih wudu. Sing ragu kan batal utawa mbotene. Berarti dihukumi mboten asale wis wudu, asale suci. Kalau sebaliknya jenengan jelas niku teko jeding pipis utawa buang air besar. Terus barang metu teko jeding jenengan mamang, aku sadurunge metu mang wudu apa enggak? Nek pipise jenengan yakin, tapi wudune jenengan mamang. Aku mang mari teko jeding wudu apa enggak ya? Nggih berarti jenengan balik wudu malih. Sebab menang sing asline wau sing jenengan yakini asli wau sing buang hajat itu wau. Hadase wau sing jelas. Sing diragukan kan aku mau wudu apa durung. Nah, ragu niki kalah karo sing yakin nih. Sebab asalnya sing yakin wau, sing asli wau. Niku al aslu baqa'u makana ala makana. Persoalan-persoalan koyo ngoten niku sering terjadi. Jenengan nek faham dengan kaidah sing kula sebutno niku wau, di banyak contoh yang lain niku jenengan cepeng, jenengan jadikan pegangan. Pokok di sing asal niku nopo, sing yakin niku nopo, lalu yang diragukan itu apa? Maka yang ragu ini tidak bisa mengalahkan yang yakin. Al yakin
la yuzalu bisyak. Keyakinan tidak bisa digeser oleh keraguan. Saya yakin kan banyune jelas suci. Suci, banyune itu suci kok luwe teko rong pola kok. Banyune ku nek luwe teko rong pola kecemplungan najis niku tetep suci. Baru nek berubah niku iso putar najis. Lah berubah ini ragu. Berubah ini ragu. Oke, nek akeh pasti, akeh yakin. Ki menang akeh niku aku. Wong asline pancen akeh. Tapi kan kecemplungan najis. Nek akeh iku kecemplungan najis gak masalah. Baru bermasalah nek berubah. Lah berubah ini justru sekarang sedang diragukan. Berubah atau tidak? Sehingga berubah ini menjadi tidak berpengaruh karena masih ragu. Ragu berubah atau tidak. Maka menang akeh banyuang niku sing yakin. Al yakin la yuzalu bisyak. Yakin syak don kata sing kula terangno. Di bawah syak niku waham. Wahmun. Wahmun niku nek kiai Jawa maknane penyipta ala, dugaan lemah. Jadi nek don wau 70%, yang 30% niku jenenge wahmun. Praduga yang lemah. Nek praduga yang kuat niku don. Nah, 4 niki jenengan kudu paham nanti akan terpakai di dalam persoalan-persoalan fikih yang menyangkut keyakinan atau kata hati. Kata hati mengatakan 100% atau 50% atau 7 atau di atas 50 atau di bawah 50. Yang di atas 50 niku don, yang di bawah 50 niku wahmun, nek padha 50 niku syakun, nek 100% niku yakinun. Nah, al yakin la yuzalu bisyak. 100% tidak bisa dikalahkan dengan 50-50. Yo menang 100%. Itu satu. Yang kedua, idza kana al-ma'u katsiran wa taghayyara. Nalikane ana apa al-ma'u banyu iku katsiran akeh, wis jelas banyune wis akeh. Dan sekarang berubah. Loh, banyu iki wingi bening. Lah kok saiki iki dadi rada mangkak utawa dadi rada kuning. Tapi jenengan kuning ini sebab nopo mboten ngerti. Cuma jenengan yakin wingi bening kok saiki berubah. Dan banyune akeh. Walakin syakakna, tetapi ini ragu sapa kita. Jadi akeh yakin, berubah yakin. Yang diragukan niki halit taghayyuru bi tahirin am binajisin. Apakah perubahan itu disebabkan benda suci? Nek kuningnya niku polahe kena wesi, nayeng, wong wesi nayeng niku suci. Wesi suci, nayeng ya suci. Utawa kuningnya niku kena lempung, lempung nggih suci. Tapi nek kuningnya niku kena pipis. Lah kita niki ragu, iki kuning kena nayenge keran wesi iki apa anakku itu kadang-kadang penekan ndukur terus bae nguyuh-nguyuh nggone jero cething iki. Anake ditakoni gak ngaku tapi piyambake sik ragu-ragu. Awani paling aku tidak seneni. Mama kuningnya ini sebab nopo? Banyune akeh jelas, berubah kuningnya jelas, tapi jenengan ragu berubah karena najis atau berubah karena benda suci. Fama hukmu. Mongko iku apa hukmuhu utawi hukume banyu. Hukume banyu itu melok suci. Nek berubah polahe benda suci dia tetap suci. Tapi nek berubah polahe benda najis, dadi mutar najis. Hukume nahkumu bitoharoti. Nah, ini tetap ibu polahe nulung. Agama ini nulung. Nggih. Nahkumu hukumi sapa kita bitoharoti kelawan sucine banyu wis gak masalah. Lho niki berubah lho. Ya berubah kan gak mesti najis. Wong ana berubah sebab benda najis, ana berubah sebab benda suci. Lah sampean kan gak yakin.
berubah sebab najis apa berubah sebab suci? Nggih pancen kula boten yakin kena najis iki. Iso ae kena benda suci iki. Ya wis diikuti suci ae. Nggih. Li'annal asla fil ma'i sami. Iku at-thaharatu suci. Nggih, berarti saged digawe suci. Nah, niku mangken. Sampun. Yang ketiga, wallahu a'lamu bis-shawab. Al-Fatihah. Tanya boleh. Nggih, monggo. Ya mohon maaf kalau pertanyaan saya ini sudah pernah diajukan. Saya punya minyak 2 liter. Nggih. Terus kejatuhan ya sebut aja kotorannya tikus. Minyaknya. Minyak bukan Nggih. air ini bahasanya. Nah, terus hukumnya bagaimana itu? Nggih. Benda cair itu ada 2. Ada benda cair yang kalau kemasukan sesuatu, niku sesuatu yang masuk itu masih bisa dipisahkan. Minyak niku koyoke termasuk ngoten niku. Nggih. Jadi cara minyak niku kecemplungan tinta misalnya. Niku tinta itu tidak serta-merta langsung menyebar secara otomatis kecuali nek diudek. Lah ketika cuma ketetesan utawa kecemplungan meskipun niku najis. Nggih. Niku saged jenengan ambil misalnya dicebok minyak diwadahi bab ngoten niku utawa timbul. Ada kecemplungan benda najis. Tapi kelihatan niku benda najisnya kelihatan. Niku jenengan ambil gawe cebok napa gawe entong napa damel napa sekiranya najis niku terpisah dari minyak yang lain yang masih murni. Lah niku hukume sing najis nggih sing kena ketemplean najis wau. Tapi minyak yang lain yang masih bisa dipisahkan niku hukume tetap asli suci. Jadi kena digawe goreng hukumnya nggih suci. Dipangan panganan hasil kena minyak niku mboten najis, halal berarti. Nggih. Asalkan niku wau posisi benda najisnya itu tidak sudah tercampur. Lah minyak niku nek cara kula termasuk yang seperti itu. Beda dengan air. Nek air niku langsung menyebar. Entah niku baunya, entah itu warnanya, air niku menyebar. Sifatnya air ngoten. Nggih. Sifatnya air begitu. Tapi kalau minyak utawa enten malih adonan roti sing tasik jepek niku. Terus kecemplungan nopo-nopo. Niku jenengan pundhut mawon. Sing gak kecampuran nggih tetep suci. Jangan terus dibuak kabeh mubadir. Nggih, mubadir. Tapi nek banyu nggih mboten saged. Soalnya langsung menyebar. Jadi benda cair itu ada 2. Ada yang ketika kemasukan sesuatu niku langsung menyebar secara rata. Ada yang sifatnya niku lokal. Nah, kalau sifatnya lokal, yang lokal kena sesuatu tadi itu jenengan ambil, maka yang lain sekarang sudah menjadi murni kembali karena yang lain buatan terkontaminasi sudah jenengan ambil. Urusannya pun selesai pun balik asalnya minyak suci dia tetap suci. Wonten carane nggih. Nggih, monggo Pak. Maka wudu terus kaki itu menjadi disiram Najis contohnya nopo? Ketetesan nopo contohnya? Tidak semua cipratan itu najis selalu. Ya, tapi nek najis betul ya. Coba disiram nggih, nggih. Najis niku dengan dibasuh meskipun 1 kali asalkan benda najisnya itu hilang sudah dihukumi suci kecuali mughalladhah. Setelah wudu terus juga benda najis siram itu sudah hilang ya. Pun hilang dan wudunya tidak perlu diulang. Sebab wudu niku mboten terpengaruh sebab benda najis. Nggih, jenengan mari wudu terus kena najis. Nggih najise disuceni pun beres. Pun melok ajaran ono najis sing batalno wudu, ono najis sing gak batalno wudu. Niku ngarang niku nggih. Ngarang pol niku.
Jadi najis niku tidak menyebabkan najis yang menempel loh nih. Beda nek najis yang keluar dari dua jalan. Niku keluarnya itu yang membuat batal wudu. Nggih. Tapi nek kecipratan najis nopo mawon bahkan meskipun najis nuwolado. Nggih, jenengan mari wudu terus ngincaki kotorane asu. Nggih ten Mesir niku. Dadi nek mlaku niku ndelok nisor. Ranjur-ranjur niku kathah. Nggih, teleke asu niku delok isor ngeten niku. Lah niku nek kincakan nggih, jenengan mari wudu kena sikil. Nggih cukup dibasuh 7 kali, salah satunya dengan debu, wudune mboten batal. Nggih. Jadi najis niku tidak menyebabkan batalnya wudu. Mboten ndadekno hadas, najis dhewe, hadas dhewe. Yang menyebabkan hadas itu ada tersendiri, yang menyebabkan najis itu ada tersendiri. Mari wudu kena najis. Nggih, cukup najis wau disuceni, wudunya tidak perlu diulang. Ngoten ya. Nggih, monggo. Bisa ngeten kaya. Nggih. Mari wudu, sholat, kali sira niku kadang anak niku bergerak ngeten. Napa nek bergerak? Oh, anus ya. Nggih, niku Lubang duburnya. nggih. Oba-oba, muni pelek ngoten. Mboten suara, batal apa mboten? Nek cara gawe ilmune Kanjeng Nabi baru diarani batal itu kalau terjadi salah satu dari dua hal ini. Yang pertama keluar suara, atau yang kedua ada bau yang tersebar. Karena suarane tapi moro-moro mambuntut, nggih kentut niku kasih karno. Gak kroso pelek-pelek. Tapi jelas jenengan ijenan yo kamar. Gini ku ngentut jenenge ngawas berarti. Nggih. Tapi nek mboten ana swara, mboten ana bau. Dua niki lho nggih. Ndak ada suara, ndak ada bau. Cuma krasa oba. Krasa mengo ngoten lho nggih. Mengo pelek ngoten. Niku mboten masalah. Niku ketepaan bergerak ngoten mawon. Mungkin wau kecepet terus dhewe oleh posisi cekak kecepet mari ngono obat dhewe. Sret ngoten. Wonten niku wudune mboten batal, pokok gak ngetokno swara. Tapi nek peleke wau ana swara, masih liri, nggih batal, walaupun mboten mambu. Jadi pilihane kalih, swara tok niku batalno wudu, hadas, utawa mambu tok walaupun mboten nyuwara niku nggih batalno wudu. Apa malih karo-karone wis buanter mambu pisan. Nggih batal wudune. Tapi wudune nggih cukup sepisan mawon, mboten berarti wudune dobel wong ya nyuwara ya mambu. Mboten nggih sepisan, tetep dihukumi batal wudu. Tapi kalau dua-duanya ndak ada, niku wau, niku jenengan yakin wis wudu, terus jenengan ragu, ini batal apa enggak? Muni plek ngoten niku. Ketok mengo terus mingkup malih ngoten niku, gak ana swara, gak ana mambu. Nggih. Lah niku gawe erong sing normal. Nek jenengan pilek nggih mboten dadi ukuran. Dik sampean mrene Dik ambun Dik. Ana ambu apa enggak bojone diceluk? Aku pilek soalnya. Oh mambu Mas. Oh ya nek aku tak wudu berarti umang ngowos. Walaupun gak muni tapi ngowos. Gak mambu Mas. Ya berarti mboten batal. Itu cuma daging yang bergerak. Mantan itu sering terjadi. Kadang pas sholat itu nggih, teko i'tidal sujud. Niku kan posisi kaki kan rada buka nih. Mau ning ngadeg niku sikil lurus, ketika sujud sikil niku rada buka. Lah niku kadang pas buka niku terus koyo klep. Kadang-kadang nggih. Niku manusiawi nggih. Insyaallah kabeh menungso nate ngoten niku. Niku mantap. Nggih, sampun. Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim wal habibul ladzi turja syafa'atuhu li kulli hawlin min
بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين. Kemudian dikatakan sarang-sarang subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.